Coba diaturi mengko mundak kelungse wektune. Oke, bintang tamu ini langsung Mbak Anting lambang sih. Kene Mas Topo. Mas Topo ngadeg karo Dek Anting lambang sih. Serpo ki men kaya ketoprak, Cok. Yo, kene kok. Selamat pagi, ketemu maning Anting lambang sih. Alhamdulillah masih diparingi seger waras. Dan seger sampai banget. Sampai pagi ini. Ya, seger banget mungkin terus dadi manten ya. Dadi manten lho kok. Nggih, bar dadi Mulane manten. mambu kembang. Kembang apa? Kembang apa? Kembang manten. Kembang manten napa Pak Tapa? Kembang kae sing wangi banget kembang kantil. Kuwi jenenge kembang melati. Kembang melati. Nek Anting mambu kembang melati. Nek Pak Tapa? Mambu kembang kemboja. Ih, Wangi wong mati kuwi lho. Mambu lemah. kembang wong mati. Uduk ya. Nggih. Kenapa, Mas? Selamat pagi Pak Topo. Selamat pagi, Mama. Mama gedang. Mama kerupuk. Iya. Tak krungu suarane Topo men bawa ya, Dik. Mengko Oke. dibacutke kowe ngaturke apa coba. Apa-apa sing silinder ya kena. Sing bawa men Topo terus mengko kowe bacutke ngaturke anggo apa? Sinom grandel ya kena. Wes mau wis ditembangke kok. Oh, berarti kan jenengan nasi rungon-rungonen kan? Lah ya ngerti. Oh, siki ora lah, nyong lah. Ngono. Yuk. Merica kecut. Boten merica kecut. Lilanono mundur pamit. Iki kira-kira mengko langgame apa? Meneng bae kok. Toto. Dadi ora kaget. Jajal, Ting, lagune apa? Ting jajal. Saya tabir mangap sik to Pak Dik. Ora masalah, aku wong seneng nembang kuwi kok. Nggih, lagune mangke nganu mawon. Iki slendro napa to? Slendro. Slendro Songo. napa? Nggih. Songo. Yen luntura wenterane iki ya. Sakarepe Anting kok ngatur-ngatur. Dadi kelanen lah. Kawula namung satrema. Iki mama tibake gerajakan apik lho Ting iki lho Ting. Wah, nggih. Wah iya toh, Bener. masrem banget Lah iki. mboten manut Pak Topo. Hah? Mboten manut Pak Topo. Wes aja manut. Kowe manut kae cilaka bareng kowe. Pinasti dereng jodone. Apa gelang alit wae Ting jajal. Nggih. Apa ya gelang alit ya? Nggih. Masuk Kula ya. manut panjenengan Heeh, mawon. manut aku wae kowe. Pancen abet ninggal dika neng ati wis kadung tresno Megap-megapi setruk apa piye? Aja diguyu Ting, ndak monggo Ting, aja diguyu. Kawula namung satrema.
Kok larase molak-malik ya apa? Sing nembang mulane aja ngomong bae kowe meneng. Iya, aku kegumun. Larase apa kok molak-malik ya apa? Kok kaya barang miring, kaya pelok miring. Sumedot. Hah? Sumedot rasaning kalbu. Terus iki mengko sidane apa, Ting? Gelang alit. Oh, gelang alit. Nyabone nyuwun Mengko dhisik kok jamanut kae dadi angel nyong nembange. Yo. Temah. Gonjing. Hah? Nyong mikir arep kowe kok cepet marai isin nyong isin. Yo. Sadremo. Iya. Kawula. Kawula sadremo kan. Kawulon mungsa dentak sadremo. Lanjut. Suarane nyong kan kaya badut kayak badut Bagong kayak Mas. Sopo? Kayak badut kancane Gula niku suarane apik. Oh iya. Kayak Pak Gino niku kancane Pak Ratman Dalang Bagol. Lagune apa mau ya Ting lagune? Gelang alit. Oh iya. Jane gelang alit orang grantes. Ya. Sing apik. Topo miki diseleke gelang alit men Oh tembang iya, Ting. Yo. bisa gelang alit. Yo, Cong. Lole lole.
ya oke, Nduk. Tembang lawas meh lali ya, Nduk. Nggih, pun dangu mboten ditembang. Biyen zamane Suwargi Mas Eno booming banget. Nggih. Mas Eno wis sedo, kok kowe ora nusul. Mulane mau. Mulane nek nyong lagi bawa dadi risu ya ora kelalen. Ya iki Niki, karma Mas. dari top. Mas Bagong. Nggih piye? Niki Mas Bagong nika kancane Pak anu sinten Dalang Bagol. Oh nggih. Ajeng derek ngregengaken. Nggih, asmane Pak Dalang sinten? Mas Bagong menika carik. Oh Mas Bagong. Nggih monggo Mas kula aturi minggah. Ya siap, Minggah Cong. Bagong. Ya sepote Mas. Ya Mas. Monggo Mas Bagong. Nang Monggo kene. mriki Pak Bagong. Nang kene aja ngomong grupiak gubyuk bal-balan. Ya. Ya Mas, niki bojone Loro ya? papat. Papat. Sampe nok ngerti bojone wong kabeh jane tok. Lah bojane iki pertama kali gepur. Iya kan? Mriki Pak Bagong ampun diladeni niku. Mriki Pak Bagong. Monggo. Ya mikir diaturke. Sugeng enjang Mas Bagong. Nggih, wilujeng enjang kali Mas Bagong. Oh nggih, sugeng enjang Mas. Nggih. Monggo badhe ngersake napa? Lajane kula nggih anu boten ngersakaken napa-napa. Oh lah nggih, napa ajeng maringi napa nggih mboten napa-napa. Maringi kula mboten duwe. Waduh. Remuk iki. Nggih, kula niku bingung nika gandeng kaki watam kali kaki bagol. Lah nggih. Kaya niku. Kengana munggah le munggah ngendi? Lah kaya niku. Napa munggah teng Ngamben apa teng Gendhek? Karepe kula munggah nggih, munggah sing dhuwur. Nggih. Nggih, napa panjenengan sing nyumbang lagu mawon Pak Bagong? Kula angger nyumbang niku biasa nek. Nggih. Angel. Angel napa? Waune nggih kula sok nyumbang seniki mboten. Lah napa kok mboten nyumbang? Kena kula segumun, kula niku dadi wong. Heeh. Niku angger teng mriki wedine niku kali janur kuning. Oh. Nggih, mbokon nyumbang sih. Ora udu kuwi maksude Pak De Bagong ingkang ganteng dhewe sak donya. Alhamdulillah moga-moga keturutan. Lagi wong niku donga nggih. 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 Maksude panjenengan tuh mregengke swasana lewat lagu. Oh, Mbok lewat. menawi lewat lagu. Mbok menawi ajenge nyumbang lagu damel para warga masyarakat Karang Semut. Karang semut mbahmu. Semut tonton mriki gerombol semut. Lah kok bisa? Ajeng mriko panjenengan. Mbok ajeng mriko kula jujugaken. Mangga Mas Bagong lagune. Nyuwun pangapunten niki sedaya mawon. Kula kepeksa karo dulur lanang Sri Uning. Kijing miring. Miring endi? Duh, niki ngeresaken nyeklem ten mriku nggih. Mboten. Niki ming sendakep mawon. Kula angger wonten jenenge Piyayi Putri. Nggih. Ngastomik tenggen mriku kula maras. Lho. Masalah niki kabelan tur wonten setrume. Nggih, bener nika wau nggih niku dalah-dalah mlebu. Niki kula ajeng nyumbang lagu, nembange kula bisane nika disuwuni niku mangke niki jere kijing miring. Oh nggih. Monggo. Kijing miring. Nek arep nyumbang pire jane? Ngojar-ojari nyumbang ora. Aji diganti pasangane mboten Mas Bagong. Mboten. Tambah setunggal mawon. Tambah siji nggih, mangke ndak ra nyambut gawe. Nggih. Sing pundi? Kusnul napa Iin? Nah niku apa urung nembang lho. Kusnul. Nggih, Kenul. Ya nol. Merengut wae urung nembang Gong. Heeh. Jiwiti bojoku aku di WA iki. Sasamoja wis tuwa. Kayak kok sia-sia banget lho Gong. Lah iya. Apa wong karo Mbak Yuku kok ora Mbak Bayu. Kali niki kula murai ya.
Lemu. Sentenek-sentenek. Seger to ya Pak De Bagong. Menadil Mas Bagong teng tengah Kusnul teng kula teng tengah nggih. Nggih. Alhamdulillah. Nggih, mungkin kejempet lah. Nggih, nggih ngemeni wanci bukanipun saking Bonang. Monggo co, yuk dados. Parian mandek-mandek yo anting nano neno mangan apel entek telu nganti mangkel kok ora mlebu mas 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 kijing miring mas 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 kijing miring jare gampang diliru-liru atine bingung ra bisa turu mas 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 miring ayo mas ayo mas ayo mas ayo mas kijing miring Jolalilo nggih Jolali nggih Pak jajal parian anting napa sinten Jolali mandek. yuk nul kula meleh ayo kowe oh alah Miring maring idul bocah gering ndase gundul. ayo mas kijing miring ayo mas kijing miring ayo mas kijing miring ayo mas kijing miring sak gelase aku melu sak lawase mas ayo mas kijing miring ayo mas kijing miring tuku wedhus ayo lagi bagus kakean bola matur nuwun Mas Bagong matur sembah nuwun Matur Pak De suwun, nggih, Bagong nggih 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 nembah nuwun matur nuwun
Ngapunten ngene Pak Denarpo. Ya. Pertama kali saya mencoba. Ora apa-apa, ora kowe cawetan kok iso nembang cara ngene ora luar biasa. Ya ora apa. Kan Ha ya ora. wis ya. Iin sing gorong nembang Iin coba. Ya. Ya, Anting Iin. men ngasusike Nggih. gilirane Iin. Oh Iin karo berdua. Ya karo Ambar. Bar, kene Mbak.